بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحم الله ونفعنا بعلم وامتنا بأسرار أمين يا رب العالمين وفي الخبر يؤتى بالعبد يوم القيامة ويقف بين يدي الله تعالى ويحاسبه فيستحق النار بكثرة ذنوبه وقلة حسناته Fayuk robu ilal halaki wa huwa yarta itu fayakul Allah Taala ya malaikat unzuru daftarahu al na na fitiwani hasana saat terusnya. Wafil kabarilan kasabut ing dalam jeje hadis. Eh cici hadis. Yuk tadin tekaake bil abdi sapa bil abdi kabuloh. Yaul mal kiamat besok ing dalem dina kiamat. Nggone siji hadis besok pada hari kiamatiku iku mau ana wong salah sijine ambane Allah sing ditekano. Wayu qawlan den endek. Sapa abdun mang bayna ya dalilullah taala ing dalam antaraning Ngersani Allah taala. Wa yakhasibuhu lan hisab Allah yang abdun iki ana no kawula dina Dihendikkan yang ngeresana Allah subhanahu wa ta'ala Saat keluar dikisar Pun Barang yang dihadap Nafaya setahid Mongko Ngehaki sopa abdun Ang naro Bikas roti Sebab agai dosane abdun Wakil lati Ayo do Wakil lati khasanati hilang sidi Kebagusannya abdun Nailah Jadi besok iki mau Nel Sonia Aduh, Alhamdulillah <si cursik s maen> Ketika kita tahu neng tidak? Niku, nek ni iku, kadang niku Kadang setengah Oh, ya iya iya kita sing Kita Gila kak, jauh-jauh sijing itu ya kak, gila kak. Nih. Kata-katamu tanggal telur likur, menawarin siapapun kuk. Dua tiga ya, Ndil? Mampat banget. Mampat banget apa? Hamin satu aja, Pak. Eh, hamin satu. Hamin satu beran, enggak apa-apa. Kukudana namparin gini? Ini, paringku Oh, iya.

Hmm. Jadi Besok pada hari kiamat, seorang kawula ikmang di, di lereno. Ana ing ngersane Allah Subhanahu wa taala, perlu kawula ikmang dikhisab dening Allah Subhanahu wa taala. Fayastahiqu mongko ngakaki sapa Abdunnar ing neraka bareng dikisab ditung di delok sik iki kawula iki pantese dilebokno suwarga pun neraka kawula iki fayastahiqu mongko ngakaki sapa Abdunnar ing neraka bikasrotidunubihi kelawan sebab akehe dosane kawula iki wakillati hasanatin lan cide kebagusane anu Gusti Kau walaiki ketuai kok pantesnya diobong neng roka lu. Lah kok ngono piaiku. Niki-niku gak tempatnya gak ada keapi. Mok dosa nidok yang kang kata. Sekarang gemetaran. Satu lima. Terus pantesnya niki panjang diremuk gusti. Wong dosane nisak pirang-pirang belas. Orang-orang keapi ini Siti banget nih kuti, barangatan fayuk robu mongkol, dan para kakek Abdun ilal-ilal lagi maring kerusaan. Wah-wahwete Abdun iku yarta idu gemeter Sopo Abdun, barangatan wis di cedakna wes, sarane kuek -kue wes bujat, wong sing bujat, elek kelakwa anem, wong keapi anem eh nol komau, nge, batik kuek iku duroh rasanya pidononin roko iki. Gemeter kakek ini kukahulu. Wis ndridik kabeh gelem gak gelem wis ngarepe siksaan niku. Barang wis diadepna kaya ngono fayaku monggo dawuh Allah wa taala. Ya malaikati ungduru daftarohu hal tajitu na asana. Ya malaikati, hei malaikatku, malaikat di dawuh pangeran. Ungduru aja gugup mbok mlungnon neraka iku kawulanku. Ungduru padha ningal ana kabeh daftaro ing bukune Abdun Ba'i didelok ulang bae bukune kok ana sing kliwatane iki kok eh unzuru daftar roku hal tadjitu na hal ana to tadjitu napa denemu sira kabeh fi diwan iki ing dalem buku cathetane Abdun Hasanatan ing kebagusan eh jajal digoleki nekat malaikat mbok menawa ning buku catatan iki isih ana kaapikane mbok mbok menawa tau nulungi tanggane apa piye Fayang duruna fayakuluna Fayang duruna mongko ningali sopa malaikat Fayakuluna mongko Podo matur sopa malaikat Ya robbana Pun gustim pun kula seleksi niki kewa, Pun kula delok Kula delok niku sampojoan Sampai pojohan akhir buku ni niku belas loh Ya robbana lam najid syai'ah Ya robbana do gusti lam najid belas, mboten nemu kita Syai'an yang suwi Mboten nggih mboten mboten enten tulisan apike blas wong paling bujet niki engkis pokoke kula kepruane mawon giliranipun neraka mawon punah. Lah wong kaapikane mboten enten teng bukune niku. Fa yakulu monggo nuli dawuh saking Allah Allah taala, indilahu shayun. Indilah husayun. Indil Indi on sanding ingsun, lahu keduwe Abdun shayun apa shayun suwi-wici. Nanging malaikat Kawulo kuiku mang ning cathetane uga ana api nanging ning ngarsaku ana kaapi an niku pegat malaikat. Innal dunya abdu niku kana ana sapa abdun iku nak iman turu. Lho. Kaapiane pundi Gusti? Kuwe sing kurang awas Gat Malaikat. Nek nek ora iku mau ana kaapiane. Lho kaapiane des pundi Gusti? Inna gustune kawulo iku kana ana sapa kawulo iku nak iman wong sing turu. Bila orang turu, api? Itu yang harus dikira oleh malaikat malaikat. Itu yang turu vilaili yang dalam si jiweng ini. Fastai kodot, di madahan ngelilir abdun, memanami, saking kauulohnya abdun. Wara dalam ngarpake sopak abdun, ayat kuroni, yang yang tajikir sopak abdun ini, yang yang sun. malaikat. Dewa yang mau turu, bengi ya, turu. Barang turu ku mang banget nggih, eh, banget keselmu. Terus dheweke niku tengah wengi nglilir, nglilir saka turune lan dhek niku niat arep tahajud cah tak ngzikir neng Gusti Allah. Jadi ndek nglilir e kaula iki mang, kok perlu arep zikir sebener. Lah panggo laba mongko banget nglindhe. Alah nggatese abdun opo anamu turu, la wong banget ngantuke. Lah ngolap niku wis banget nem dikalano karo Sehingga iku mang banget ngantuke dhewe nemang falam yakdin moko gak kuwasa sapa wong sapa hamba sapa atut ayet kurone sing to zikir sapa abduni eng ingsun. Banget glowe akhire dekne keturu kat malaikat. Sakire dekne gak sempat zikir ning aku. Ya. Lah sebab iku malaikat innis dune ingsun niku kodgo fartu. Temen-temen ngapura ingsun bedalika kelawan kedadian kaya ngene iku mau. mok gara goro iku eleki piye, mok gara-gara ame tahajud ame dikiran nak kbo tak dikiran wis diniati wino. Salah ibadah magrib bukone ku areken. Wis gak bar tarawih iku wis ora tarawih turu. Akhire keturu. Niat ame tahajud kari-kari tanggu cugug wis wayahe. Entek wektu sahur wis gak kober iki. Mok gara-gara ngono padahal ora sempat dikir mau hanya apa ngelilir niat Arab bikin bare-bare keturunan ya iku aisyah jadi pangapuran Allah kanggo wong sing napa napa diwe niat di dikir iku manfaatnya dikir nih ini An Sa'id anin Nabi alaihi salatu wassalam inna qul inna syaitana alaihi laknatu qala li rabbih bi izzati ka wa ya rabbil azalu abdan Aqwa ibataka wa amaruhum bil kufri wal maksiati madamat arwaqum fi ajzadihim qala Allah taala ya malun wa izzati wa jalil al azal aghfiru lakum madamu nakirin ali wa mustaghfirin sa'terusih an sa'id saking kiai sa'id ani nabi saking jin nabi Alaihi sallallahu alaihi wasallam anna inna nabi iku kula dawuh sapa kanjing nabi Anjing Nabi dahu ini, inna syaitona dunia syaitan. Iku alih tetap ingatase syaitan, Allah natu tailana. Eh. Kola iku, iku kola. Matur sapa setan lirbi maring pengiran setan. Kanjeng Nabi Dawu. Siji dino iku mang setan sing alah gelakna nggih, eh. smoga dilaknati pengiran. Iki mang matur nggone pengiran. Setan niku setan. Setan kira setan nggih. Mboten. setan ora Setan iku ora lulang si setan lho nggih. Boten ngertosmu. Dadi pokoke wong sing delurung oleh nglakone elek iku berarti se setan. Ngene digambane nduk. Aja setan sing kaya bangsa-bangsa gombel pocong uthel anak barang iku nggih. Pocong deni kuwi rugi jare pocong. Ora berarti blas deni bibah iku. Dieni urung apa wis gember-gember terus semaput ya rugi jadi setan nggih. enggak menantang banget deh. <tuh> Jadi setan laknat lak, lak itu mau matur karo pangeran ini ngene. wajalalika. wa Gusti, setan setan bi demi keagungan panjenengan. Oh, setan ini sumpah dengan nama Allah itu biasa. Wa jalalika demi keagungan panjenengan. Yes, demi sifat agungnya panjenengan. Ya rabbi duh kusti. Ya putan setan. Oh, ya opo. La la, la, la la azaluh yakti. La zaluh. La zaluh gak? La nafi ni. gingsir-gingsir. Neku la azaluh. Boten la zaluh. Neku putin amahasa. yazilu. Wazala yazaluh. La azaluh. Aa tambah ya, alif nih, yeah. laran, laran Abadan ing dalam mangsa, abdan ing abadan ing dalam mangsa. Abadan ing dalam mangsa kang suwe ta salawase iku aku Nyasarake ingsun ibadah ka ing pira-pira kawula panjenengan. Wa amar bakal perintah kula gum ing Wa amuruhum mboten wu Wa amuruhum wa amaruhum mboten wu amu rugum, wu amu rugum, yakmu, yakmuru, wa Amuruhum lan bakal perintah wu rugum, wu amara yakmuru amron wa rugum, lan perintah ingsun wu rugum, kufri kelawan laku kekafiran wal lan kemaksiatan Gusti setan setan demi keagungannya panjenengan demi sifat jalale panjenengan kulo la azal abdan abadan awam ibadah kak pokoknya kulo kulo kru kru setan boten badai lengser boten badai kendel boten badai putus asa Ngudok kulo panjenengan sampai kudu gelem ngelakoni kekafiran lan kemaksiatan itu setan bib thi setan niku pokoknya dia itu wis janji karo pangeran. Aja oh, mbok jeluk setan aku ora nggo do setan. Mbak aku ibadah dia itu akan selalu mengkritu ngenggokno kawulane Gusti Allah. Supana gelem lakoni kekafiran. Gelem lakoni kemaksiatan. Oh niku setan. Pokoke geke gelem lakoni kowe. Kadang-kadang iku dengan berbagai macam carane setan, kin kesane ora ketok elek. kadang-kadang nyamar bareng setan iku kari nyamar setan nggih. Nyamar. Nyamar dadi kiai. Oh, nggih. Ana setane nyamar dadi kiai, ana setane nyamar dadi bu macam-macam bagane setane kok. Dadi nggugude iku, mangke nek digodho biasa roh iku setan yo ora ngira gelem. Setan nggodha terus mendo karo pocong niku yo ki mlayu se. Mbedhi mendo ne nang ngene wong sing mbok senengi, sing mbok Setan akan menampakkan hal-hal sing koyo ngoten niku. Lah sampe sok apan tan setan kuwe nggodha kawulaku iki mau madamat Gusti, pokoke angger isah apa ruwah kuku ruwe iku mau hebat piaje sad dikim ing dalem jajate Pokoke selama hayat masih dikandung badan. <laughs> okay. pokoknya selama roh iku mangi seneng nggone awak pokoke kula mboten kendel-kendel tak liwatno bakso gak kenek tak liwatno no nggone mie ayam. Mie ayam gak kenek tak liwatno sate. Pokoke terus Beb. Tak liwatno. Kowe tak liwatno sos. media sosial, medsos-medsos e medsos. pokoknya kula akan melalui jalur-jalur niku Gusti. Wah, niku ngoten enggak? Setan pokoke abad madamat fi ajjadi fi ajjatihim. Pokoknya selama dia itu masih hidup, selama rohnya masih di jasad, saya enggak akan tinggal diam Gusti. Pasti akan aku sesatkan dari mereka semuanya. Qala dawu sapa Allah Taala, "Yo tan. Yo kono nak Ya mal'un sing dilaknati." Wa izzati krono ku sumpah atas namaku Lan kue sumpah atas keagunganku Wa izzati lan sifat mulia Engson Wa jalali lan sifat agung Engson Demi keagunganku dari pangeran Wa izzati demi sifat mulia Engson Wa jalali lan demi sifat keagungan Engson La azalu Setan Sarene kue berusaha Ngudo rika barang Ngudo ika Ika mau ngudo kaya ngono tan setan Rungo no tan setan Salim-alim mau ngudo kaya ngono bibah barang Mau ngudo ni Aku ya semua no Demi keagungan tan setan Demi sifat mulia ku lah aja Aku gak bakal leren-leren Gak leren apa ku diakviru Bakal tetep tak sepura Lah bumaring Kau, kau laku Madamu Selagi nilanggeng sopwa abdun Lah kirina iku zikirna padha eling sapa ibad limaring ingsun wa mustagfirina lan selakine padha gelem istighfar sapa kawula mini maring ingsun setan nggih Gusti kuwe oleh mu sumpah karo aku kok sampe kaya ngunu sehingga Olehmu janji gak bakal lere nunggu domu kawuloku. supaya kawuloku iki mang tetep nglakoni perkara kekafiran lan tetep nglakoni kemaksiatan setan ngelingono Demi kaagunganku uga lan demi sifat mulya kuwu tan setan. Sarene kuwe gak keleren-leren aku yo gak bakal leren-leren tan setan pangeran niku Aku yo gak leren-leren ngapura marang kawulaku selakine kawulaku iku mang istiqomah. Isih gelem dikir. isih gelem dikir. aku isih gelem njaluk istighfar neng Aa, aku isih tasepuro kuwi setan niku klempok eting mriku nggih. Makane kuwe iku nek bandi dosa misal nggih rumoso ndidosa. Gege nindak astaghfir Astaghfirullah, nanti nah, yang nanti yang ngelumpuh akan Mestilah, ya itu calengan, yang ada duit yang nanti nge yang ngelumpuh akan akan ada duit itu, istighfar Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim nanti calengan yang ada di jemput ke perut saya, yang nanti yang nyelengi, yang nah, ada untuk sanggup, ngelumpuhkan nanti, nanti selagi orang-orang yang kekembang yang nanti nanti istighfar monggo Gusti Allah tetap jembar rahmat rahmat-ne Mateni neng. Mateni gak